Semar teng pundi to, Semar nang ndi? Basa, anu Semar teng pundi? Bapakmu Semar munggah. Lho, padahal bijine elek lho ya. Ora munggah kelas ki ora. Ha piye? Munggah ning kayangan. Kecamplok man, kecamplok dengunmu. Mulane wonten wong ajeng maju pulang niku olah celila-celili. Olah ngebabaki dalan iki yang jegi capeng kok malah ceteng-uteng liku. Oh, po. Rene bae. Ajeng kula campluk ping pindho. Aku iki arep perang mungsuh anak-anak pendopo arep perang mungsuh kula aku. Nek pancen sampean wani mungsuh sampean mawon. Sing jelas kula menang. Dulur Sembrono. Ndang kok. Nek pancen maju wae. Antasena. Apa Pakdi? Kowe sing ngalake Cultayu. Kowe sing ngalake Cultayu. Heeh. Kalau tomalmu kalah Jawa. Kakang Garukoso. Aja tomo kalah Jawa. Kakang Unturjo. Berarti kowe wong telu. Iya. Aku Kakang Garukoso, Kakang Unturjo. Wedan. Ya wis pinake. Bengawan Solo. Wah. Kula juga arep nggo pancatan dasku ta. Lah nek munggah nang kayangane bapak ra wis tau omong lho. Kowe do iso mabur nek mancati sirahe dulur-dulure. Garing mamak ceplek 12. Ngene to. Sik ora masalah, ora. Aku engko terus arep mancat sapa ayo. Lah tenan aku kari dhewe nang donya. Iki nggo ngopo? Kualat kuwi ratu Rawane aku. Bojomu dundang. Bojomu dundang pancat men iso mencolot tekan kayangan. Ngono ya? Heeh. Tariam. Wonten dawuh, Mas. Edan. Bojomu lemu banget ya, Gong. Apangane dedake? Apangane dedak dengkulmu ora padake apa ora? Guys, ya, ngusul bapak nek tak susul ndak tuman bae. Ngono, aku ngoyo nusul aja kuwi.